Ini kan hanya namu bahasane mawon to nggih. Jero statusnya jenengan kan tetep santri to. Nggih. Dadi nek alumni niku bahasane mawon nek jenengan panggah dadi santrine Abah. Kula niki wis panggah mek cara gampangane wis mek nyrawungi jenengan ngoten mawon lho. Sini jenengan iki santrine Abah. Dan kula saestu marem sanget lan jenengan tetep saged istiqomah ya semangat pelaksanaan kegiatan alumni rupane maos rutin niki. Mugi-mugi saestu dengan saged istiqomah ila akhiril hayah nggih. Lan kepinggalipun kula matur suwun sanget teman-teman panjenengan sedaya dening napa dek wingi sebagian krasa hadir waya haflah arep-arep tenane. Saestu kula doangu kula arep-arep kapan alumni iso rene waya haflah. Dek wingi tangkapane bantengan hadir. Wah, alhamdulillah tenan iki. Eh, kapan-kapan kene ganti tangkapane barongsai ngoten ya. Matur suwun sanget saestu kula muarem panjenengan sedaya lan saestu kula nggih muarem sanget dinapa panjenengan nggih di samping kersa rawuh teng Slatri istilahnya nostalgia ten pondok jenengan sedaya jenengan nggih kersa tetep istiqomah sowan dhateng para kyai. Terus kebanggaan tersendiri bagi kula marem karo ati niku marem banget kula niki saestu. Mugi jenengan tansah saged istiqomah. Salajengipun niki ngingi masalah reuni, kula aturaken bahwasanya niki taun ngajeng niki insyaallah wancinipun reuni akbar. Nggih, Maulud insyaallah bulan Maulid ning tanggal mangke ngrantos dawuhe Guson. Beliau mangke kersakaken tanggal pinten, ngrantos rumiyin. Ning insyaallah jadwalipun sesuai jadwal menika napa bulanipun bulan Maulid tahunipun tahun ngajeng niki insyaallah 2026 niki. Nggih, pelaksanaanipun reuni akbar. Dan kula suwun supados saking koordinator masing-masing niki nyuwun sewu madosi alumni ingkang tasih dereng terdata utawi ingkang dereng saged komunikasi lan tidak saged menghadiri kegiatan reuni akbar. Rasane sambung malih ngoten nggih. Kepaten obor. Nanten nanti beberapa alumni kados daerah Pucanganom niki enten beberapa alumni sing tasih dereng sambung kalih pondok malih ngoten. Kula suwun mangke panjenengan data terus panjenengan dugeni disanjangi nek ada reuni akbar. Kira kita petang tahun pisan niku nek cek gelem kumpul kan nggih statusnya niku panggah genah ngoten lho nggih. Terus stempel iku panggah jelas ngoten lho. Engko stempel garek bunder tok gak nek tulisane kan nggih gak tepak nggih. Ini jenengan Mbak Huda lah ndi mek bunder tok iki lah tulisane ndi kan nggih. Gak tepak. Kula suwun mangke untuk kegiatan niku saderengipun nyimile sakniki dipun koordinasi dipun padosi alumni-alumni ingkang selama niki tidak saged komunikasi kalian panjenengan selaku pengurus ataupun belum tersambung kalian Pondok Slatri. Baik kegiatan apapun juga nih yang tersing dereng sambung panjenengan kabari. Mencari akbar niki. Anapun mangke pelaksanaanipun nggih tetep ingkang rantos putusan saking Son mangke kersakaken pripun mungkin pun musyawarahkan sareng-sareng antawisipun pengurus wilayah Malang yang sebagai tuan rumah nggih. Dan mungkin mangke saking panjenengan pengurus wilayah Kediri dan Nganjuk mangke insyaallah dipuncak komunikasi. Masalah ini. Insyaallah reuni akbar tahun depan niki berarti tahun ngajeng tahun niki berarti. Insyaallah ten bulan Maulud. Nggih. Kepilih ngaten informasi mawon saking kawula. Lan mangke kapan ngoten kula pengin musyawarah kalian pengurus. Ngapunten mangke sinten ingkang dipun kersakaken dawuh kula pengin omong-omongan glenik gampangane ngoten lho ya. Tapi yo gak omong tek nek jajane barang ngene. Kok golek nggon dhisik mangke kula suwun mangke nek pengurus dipun aturi musyawarah di dalam minggu-minggu niki mangke kula suwun saged hadir. Kebilih ngaten saking kawula informasi sekedhik panjenengan sedaya tamtu kathah lepati lah kula matur yang kepun pangapunten kasak kathah-kathahipun ihdinas siratal mustaqim wal minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.